Apa neh? Aku kok curiga. Duit 20.000 gunang warung. Lah ndek mau wis njaluk 50.000 apa? Kok njaluk neh? Pokoknya tangguh tuku rokok Bu 30.000. Lah jas susu 20.000. Pas bali delalah itu petuk Pak Mandur ning bengkel berani bocor. Lah wonge pas ranggo duit Bu. Dadi bengkelnya tak bayari. Sok bayar, kok dibayari. Lah ya pas wong ranggo duit kok Bu. Lah biasanya sampai anak disimpenan dhewe ya, Pak? Podoke pas entek Bu. Wong lanang kok terus men. Oh my god. Kenapa re, Bos? Iki lho arep nyaro duit nggo bayar bengkel mau lho. Rasa Bos. Lho, Duit kok gak doyan. rasa piye ta kira tampane? alah koyo karo sapa ki lho, Bos? Lho, Sok-sokan. Barang-barang. piye, Bu? Ora usah, Pak. Oh, ora usah, Bos. Ora rasa piye to? Wis tak kene semplon ae. Kanggo bojoku lah ya moh, wong-wong muni ora usah kok. Ini tamani kowe bae. Kok aki menah, Bos? Aku gak disusui. Ana rasa susu tak kabeh. Suan ya, Bos. Loh, Bu, omongmu mau ora usah. Kok tampani duite? Maksudnya ki gak usah ditolak, Pak. Duitku gorenge 20.000. Iki lho, mulai wae. Tutuke kaya njaluk ngono leh. Ngono mau kok entok-entok emoh. Ya ya.